Sekarang lahan kita jaga bareng, tanam bunga pinggir galengan. Musuh tikus punya musuh lagi, burung hantu jaga sampai terang. Selamat siang Kadang Tani bersama Ngeyop. Pada siang hari ini kita berbincang-bincang sama Bapak Irwan akan membahas permasalahan OPT pada tanaman padi. Alhamdulillah Pak, kabar Pak Iksan? Saya Pak, keadaannya bagus, sehat. Niki dusunnya pundi Pak? Niki dusunnya dusun Kerancan, kalau kelompok taninya Sumber Mulyo. Sumber Mulyo. Terus niki keluhanin jenengan niki wonten ing saben tanaman pantun menapa? Oh nggih Pak, nyun sewu Pak, Bapak saking pundi? Oh nggih, ngapunten nderek tinempangan kula saking PUPT Kabupaten Gunung Kidul. Nika wau kula niku mlampah-mlampah wonten ing saben mriki. Kok kepanggih kalih panjenengan nggih menika napa keluhane panjenengan? Kados kok pantune rada enten sing kirang sae. Nggih nganu Pak, memang pantune niku nggih varietase macem-macem, dadi nggih enten sing kados penggerek batang, enten sing kados jamur, tapi nggih enten sing mulus, mboten enten napa-napa. Jadi yo ngeten iki Pak, kahanane nek sing langkung sae nggih mesine sing varietase enggal. Ngoten niku. Nah terus niki kata-kata sakmenika niku kula niku mireng, wah nggen kula kok kathah kenging serangan jamur blas. Nggih napa mboten, Pak? Kalau wingi enten Pak, jamur blas niku wonten beberapa titik, tapi sudah bisa diatasi dengan menggunakan Paeni Bacillus. Itu bisa lolos uji. Namun ketika di pembuahan sekarang muncul seperti adanya patah leher. Patah leher seperti yang ada di kados gabuk niku lah. Kalau patah leher itu selama ini kita belum mendapat solusinya. Oh iya. Ngeten, biasanya nak patah leher menika memang dari awal jenengan pantune nika napa pun mulai napa enten anakanipun, biasanya pun enten tanda-tandane Pak, gitu. Wonten ing rone menika pun enten bercak coklat. Oh, nah, biasanya enten niku memang jenengan kadah pun awal niku pun ada pengendalian. Karena napa mangkeh ngawekane nak pantun jenengan mangkeh pun masa bunting, mangkeh nak pun kenging wonten ing napa daun bendera, biasane nika mangkeh jamur menika menyerang wonten ing kenging ten gen leher napa pantun panjenengan. Monggo mangke sekirane niku ambaten napa kok gurule arep pengendalian ngangge fungisida, tapi paling mboten jenengan dari awal pun pengurangan penggunaan kadar N yang tinggi. Oh nggih. Ngaten nggih Pak nggih? Nggih. Wonten sanesipun menawi mengke saged dikethok tular kalih warga-warga Kadang Tani mriki. Nggih kathah Pak. Amargi penyakit jamur niku ki memang kadang sulit dibedakan antara kena jamur atau kena N-nya tinggi, terlalu tinggi. Jadi antara patah leher itu antara kena jamur atau kena nitrogen tinggi, itu Kadang Tani belum semuanya tahu. Membedakannya aja kadang belum tahu Pak. Jadi butuh sosialisasi, butuh pengetahuan. Mungkin terutama Kadang Tani yang pun sepuh-sepuh Pak. Niku sulit. Mergane wong tani niku nek parine kuning kurang marem. Jadi karpe ijo ketuk tuwa. Nah, situ. Nah niku. Nggih ngaten. Amargi napa tidak semua jenis pantun menika remen kalian kadar N yang tinggi. Termasuk nak ten iki kados jenis IR64. Terus segreng menika kok segreng serang menika mboten remen kalian kadar N yang tinggi. Amargi napa pun rentan.
Oh, lah, pun nggih. rentan gitu. Lah mangke insya Allah kalau daerah mriki karena air tercukupi biasanya ya serangan menika jamur niku tidak terlalu parah kados sing daerah zona Gunung Kidul, zona selatan. Margi napa biasanya nak pun di sebari rabok masuk urea gitu. Nggih. Terus dasare parine pun rentan kali napa jamur. Biasanya nak ten daerah zona-zona sing tada hutan bener-bener tada hutan menika kadang-kadang nganten petatan, Pak. Oh. Nah, petatan nggih, menika nak pun nggih, petatan mangke ditinggal wayahe dirabok bulan ditinggal banyu biasanya godhonge menika gek rada napa ngincup kados jarum. Lah menika pun indikasi mangke biasanya terus kenging serangan jamur. Oh. Nah, ten namanya nak daerah mriki insyaallah misalnya kok pengurangan N nika mengko saged diatur insyaallah nggih mboten separah wonten ing daerah ingkang bener-bener tada hudan. Karena napa niki sing kan setengah irigasi ya, Pak. Nggih, nggih. Setengah irigasi Setengah kata-katae irigasi. kula tingali niku nggih alhamdulillah kadang tani mriki sami saya nggihipun panen walaupun memang nggih mboten saged maksimal. Maksudnya karena kalau wingi nggih karena cuaca ekstrim nggih enten setunggal kalih menika wajar. Menika wajar mboten namung nyambaki jenengan. Dan daerah mriki hampir semua merata khususnya zona Gunung Kidul lah nggih. Ngaten. Nggih. Tapi nggih sing rentan jamur niku kebanyakan nek mboten nampat Cihirang, Pak. Nggih. Kalau lintune niku kadose mboten enten. Nggih. Nah, terus petani niku nek kan ninggalke nampat kalih Cihirang terus abot, Pak. Mergane kula dhewe iki 3 tempat niku sing tak tanduri nggih nampat. Nggih. Nah, mergane Leres, apa leres. rupane berase elek gitu. Nggih. Tapi rasane tetep Yes. enak. Nggih biasane ngaten, Pak, karena napa Nggih. petani khusus yang Gunung Kidul niku mboten nggih napa nggih tinggi jual beli Adunan. Nah, karena ada stok pangan. Jadi Nggih. biasanya stok pangan niku nyuwun sing rasane eco, Eco. sing pulen. Nah, Nggih. amargi napa yang namanya stok pangan niku nggih piye carane gitu. Oh lah nggih. Nah, iso ya Nggih. sing enak, sing pulen tur awet. Nggih. Jelas niku nggih. Jelas niku. Nggih. Tapi nggih niku Pak, rentan kalian Jamur, Penyakit nah, jamur. kenging penyakit Niku ngoten jamur. niku. Nah, misalnya niku wau sing saged nggih mengurangi nggih tetep niku wau jenengan penggunaan organik ingkang kathah, penggunaan pupuk kimia khususnya urea dikurangi paling boten 50% dari pemakaian pupuk kimia. Pupuk kimia. Nggih. Lah saniki enten Pak sing kados napa nggih titik jamur. Nggih. Tetapi niku ki napa nggih? Buahe niku do coklat-coklat niku. Kenging jamur. Nah, dadi coklat niku antarane karena pengganggu tanaman kadosta walang sangit napa-napa niku napa jamur lah niku kula nggih dereng anu Pak, dereng napa nggih, dereng mangertosi. Mergane antarane jamur napa walang sangit niku Nggih. kok kaya mirip. Nggih. Niku wonten ing buahe, wonten ing padine enten jamure coklat. Oh, Nggih napa sing hitam. sing hitam Pak. Oh, nah sing hitam biasanya enten serangan walang sangit, tapi nek ten nggen buahe ten nggen padine niku enten jamure kuning menika. Oh nggih. Menika kenging jamur noda palsu napa. Noda. Noda palsu. Nah, terus niku le ngatasi pripun, Pak? Niku biasanya bawaan dari benih, Pak. Oh, dari benih. Nggih, saking benih. Dadi antisipasi awal kadose nggih radi awrat. Amargi napa? Karena menika biasane bawaan saking benih. Dadi terus ping kalih pun menika biasanya yang diserang itu bulir ingkang dereng full. Dereng full, mboten dereng full. full. Nah, mboten Oh, full. Nah, berarti yang biasanya akhir, bulir akhir, nggih, Pak. akhir bulan. Nggih, biasane ngaten. Nah, terus nek umpami niku, Pak, mangke ndak lali kula. Nggih. Kalau kita mau ambil benih yang bagus pripun, Pak, carane? Sing supayane ora kena jamur niku wau. Ya pindah dari varietas itu. Oh, harus pindah varietas. Nggih. Lah, ini Paling kan boten jenengan saniki misalnya nanem 64, untuk Nggih. keduanya ampun nanem 64 melih.
Lah rasane sih, Pak. Nah, niki mau Rasane niku rasane mboten saged nah ilang. iku nak rasane niku mang nggih kula nggih maklum lah masalah Nggih. napa nggih wong petani khususnya nggih Gunung Kidul menika nak sing wiyare kados petani lintune nggih mboten enten. Terus biasanya nak nanem pantun menika stok pangan, mboten nggih stok Jual bisnis beli, lah, mboten nggih. jual beli. Ajeng mawon berarti insyaallah nggih paling mboten perlakuan dari awal. Nggih perlakuan dari awal jenengan le ngene ku wau kula matur ponen nek iso ya dirambang sing apik, piye carane golek sing mentes tenan, sing apik. Nah, terus penggunaan napa nggih agen hayati dari awal. Terus memang kembali lagi pupuk organik monggo pupuk dasar. Nah, terus mangke untuk kelanjutan tetap jenengan pengurangan pupuk kimia khususnya nggih yang mengandung kadar N. Terus waktu padi bunting monggo. Waktu padi bunting menika adalah jenenge perlune ra napa wong meteng iki nutrisi nggo men meteng iso njebole apik isine mengke akeh berarti paling mboten jenengan penggunaan pupuk KCL yang napa nggih sing apa maksudnya KCL yang individu lah. Jadi mboten kados Polska, ten NPK-ne, nah niku KCL murni lah maksudnya. Nah itu monggo untuk membantu napa mangke kajengan gabah panjenengan iso mentos kabeh, ya paling ora mengurangi gejala serangan jamur maupun napa ya yang jelas jamur karena jamur yang banyak mengurangi napa pengurangan hasil. Nah ten Bapak Nggih. Nggih Pak Irwan, nyuwun ngapunten gandengan iki wekdal sampun siang. Kawula tasih ajeng nerusne lampah pang sewang-sewangan mbok bilih anggen kula kepanggih panjenengan menika enten manfaate. Enten saene monggo diketok tularaken kalian kadang tani mriki. Salajengipun kula nyuwun pamit. Sing penting sami sehat, mangke saged kepanggih malih wonten ing swasana ingkang benten. Nggih. Nyuwun gubuk ngeyup. Gubuk ngeyup. Lah Gubuk ngeyup. Kajengan panjang yuswa. Nggih, amin, Pak. Nggih ngaten man, kula nyuwun pamit. Matur Pak, kula pun dipirsani tanamane pun di napa nggih caosi ngelmune cara-carane. Nah, pun matur nuwun, muga-muga nggih sedanten sehat walafiat. Sami-sami. Saengga mangke petani-petani niku saged angsal hasil ingkang melimpah. Amin. Niku kangge ketahanan pangan pribadi khususnya. Nggih. Nah, nek turah nggih didol, Pak. Ngoten niku. Nggih, ngaten Pak Irwan nggih. Nggih. Kula pun matur nuwun pun didugeni. Nggih, mengkaten rencang-rencang petani panggihan kawula kalian Pak Irwan wonten ing gubuk ngeyup wonten ing siang menika kula pungkasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.